Sekali lagi Mas Bambang. Perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan mengko karepen dijlentrehke karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara ngono mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru ya mengko karepen munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng luar biasa iki uga Pak Anto Prapungkajaya ngono SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem ngono pareng rawuh ngono luar biasa matur nuwun wis diberkahi iki oke banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe ya karo tambah dulur iya iki aku dichatting karo sapa karo Mas Agus Dalbo iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki entuk kaos 30 kaos Alpan aja arep-arep sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya ya luar biasa yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti Dik Niken Salindri ayo diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini ngono disepoti ayo
Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng ayo ben saya regeng yuk monggo Dik ya. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndek enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya apa kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Alhamdulillah seneng banget toh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah Bapak-bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi Covid-19 Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih, kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara, mosok pun lali. Oh nggih siap. Oh sampun saliman kok kali. Oh sampun. Nggih. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Kathah ya Mas yang berkacamata. Isi timur kok piyayine. Oh, Tasik Timur. Oh nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Yogi sehat selalu, panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, biru. Luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Tak aturi nembang sepisan dhisik mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah ana ing panggung. Nggih, cocok. Bawa apa sik sing nganggo bawa mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Loh, nganggo bawa, Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya, Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng
sangga tanah endah gumalaring taman sari nosmantara kong ya. Nah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oke. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken. Nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk, dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk.
Dalem. Rada diseserne. Aku lo ngomong mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ha, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung dek niki wis kadung maca cantik kok ya. Wis kadung. Ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. Wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora, aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Mulai pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng lo, seneng lo. Ayo lanjut yo. Haha, yo. Yo. Pesek guyu. Lungguh ning apa serapasirat sambur semburan karedomian ambe mangan salon cerak kedangan gending asli Banyuwangi sir-siran ambe kedangan gending asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun, Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lha iki sing ngancani mau undangan pirang-pirang. Sinten namine, Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, Pak Col, Pak Heri gundul. Lani mas kang gemesake. Lani mas kang gemesake. Jodoh. Alah. Yakti pengen tak tebong neng kakungmu tan lilo mesti. Yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lilo. Terus Kendak kepang grahita angel nggonku
yen rina banget nang gana ganti sambung kumo Sambung wanci dalu. wanci ratri karya Yuk. sing gedhe pangon kang mas papujanku sejatong hatiku sambungku mengwanci dalu ngrupita saremu kelawan karepmu Yuk. Kang Mas Kang mrane saking mure lestarine ape piratine tan ono ingkang nyaruwe yamong akibate aku mong bayangke remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika Murih lestarine HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bakal malnya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara dika bakal besra Masuk dangdut slow Mas Bambang. Oh.
Tutup nih, yuk. Mendah boya yen tak seda urip lan ngendika mesti bagya. Yo, disaut Mas Bambang. Bali intro. Jernih putri Celestia kang bisa nyuwaran nikah kang lesrana. Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisa, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ayo sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, nggo penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk. Oke.
lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutukake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya, grimingane pelot Batar Kun. Ya, nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise sesaji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangambar selaning grana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wang siteng dewa ketemu ana ing season gara-gara patet songo Mas Gareng dan Dik Bagong ngono terus ayo ngono Mas ayo luar biasa masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke 11 tahun wah luar biasa ikut mengucapkan selamat ya Mas Petro harus selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke 11 tahun semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat amin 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 ya robbal alamin ternyata nih wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November kuwi bulannya wayang hari wayang dunia utawa hari wayang nasional kuwi bulannya wayang critakno ora ketang singkat Mas Petro piye larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye tahun 2003 lumantar UNESCO wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepundhen dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono oh ngono ayo sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh yo